urip zaman Kanjeng Nabi. Nggih, berarti urip teng zaman tahun 600. Tumpakane nggih tesih unta, tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo? Wong kayen sing sak niki Avanza, Pajero, panas jopo jero niko. Lho kanca, nggih. Mila nek zaman Nabi umate zaman awal nggih sing didahar kurma kali roti, mila tesih maem tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Nek mangan soto kok drijit lu ya kocar ka. Acir demulo umate Nabi niku dinamis. Nggih, terus berkembang berubah. Zamane se jangkung, nggih macul. Nggih kale ke kebo, nek pun kebone se jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal. Niku kebone anu se jangkung. Hadirin hadirat, zairin zairat, ingkang tansah dipun mulyakaken lan dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun kita antu-antu panjenenganipun Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq sampun rawuh wonten panggenan majelis pengaosan. Pramila para hadirin hadirat dipun suwun tenang lenggah sedaya kita dherekaken acara ingkang inti inggih menika angka gangsal mauidzoh hasanah dalam rangka haul Syekh Jangkung Landoh ingkang kaping tigang dongso 80 kali tahun 2023 ingkang badhe dipun aturaken dawuh panjenenganipun Bapak Kyai Haji Ahmad Muwafiq saking tlatah Ngayogyakarta panjenenganipun dipun sumanggahake. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki depno mengarep sithik niki. Digeser di depno mengarep. Ampun teng kuping kula. Ngisare digeser lah, diputer. Nah, bon. Nggih. Bon boten teng kuping kula. Oh, didono njaluk didono niku. Lha iki kan ngedono didono iki wonten ngali-ngali. Ah. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi
wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, kang rawuh, para sesepuh, kang kalau hormati, kang saking jajaran pemerintah, kang kalau hormati, sedaya hadirin wal hadirat, ingkang minulya nyuwun pangapunten boten saged kula sebat setunggal-setunggal, kang minulya para rawuh, alhamdulillah kita niki ngekholi Syekh Jangkung. Nggih, Syekh Jangkung. Syekh Jangkung niku termasuk wali generasi kaping kalih. Nggih, kaping kalih. Dadi wali songo generasi setunggal. Syekh Jangkung niku termasuk generasi kaping kalih. Nek wali sing saderenge Wali Songo niku nggih pun enten. Kados Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir ingkang ilat Jawa ngarani Syekh Jumadil Kubro. Niku generasi pertama. Generasi saderenge Wali Songo. Wonten naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi. Wong Jawa ngarani Syekh Subakir. Syekh Jangkung utawa Mbah Saridin ingkang asalipun nggih Sarifuddin. Tapi wong ilat Jawa Sarifuddin dadi Saridin. Abdurrahman Durakeman. Abdul Qadir Dulkadir Jawa. Nah, Syekh Jangkung niki naminipun Sarifuddin kondange Saridin. Atawa ingkang enten ingkang ngendikaaken Kiai Lando. Soale teng pundi-pundi nuntun Kebo Lando. Saniki Kebo Lando niku larange ora umum. Nggih. Lah niki dikholi. Dikholi mila kita panjenengan sedaya nderekaken matur nuwun. Jadi kita ngrawuhi khol niku sejatosipun matur nuwun. Matur nuwun napa? Matur nuwun keranten kawontenanipun wali-wali rumiyin ingkang diterasaken kalih para ulama sing nyebabaken kita panjenengan sedaya saged nampi agaminipun Allah Subhanahu wa taala. Niku sebab dawuhipun Allah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wong sing teko nguri-nguri niku mujudaken rasa syukur dateng ingkang ngrumiyini ingkang nyebabaken kita panjenengan sedaya kenal iman. Dadi iman niku mboten teko ngoten mboten. Mboten kok dugi ngoten nggih mboten. Tapi diwulangaken. Lah sakniki diwulang kali para ulama. Para ulama sakniki nembe nglumpuk dateng Sidoarjo. Peringatan satu abad Nahdlatul Ulama. Mereka mboten benjing. Ampun bar ngeten iki budal mereka. Niku para ulama. Lah para ulama niki menyebar teng pundi-pundi wonten teng Pati, wonten teng Pekalongan, wonten teng pundi sedaya. Lah niku duwe guru. Guru agungipun para ulama. Naminipun Hadratus Syekh Hasyim As'ari niku gurune para
ulama. Nah, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku ngerti iman niki nggih. Niku nggih sebab diwulang ngoten lho. Dadi iman niku mboten kok teko terus ngerti-ngerti iman. Diwulang kalian Kiai Asy'ari. Kiai Asy'ari niku diramane diulang syahadat kawitan kali Kiai Asy'ari dipondokaken dateng Kiai Soleh. Dateng Kiai Khalil Bangkala. Lah Kiai Asy'ari niku nggih, Kiai Asy'ari ngertos iman niku dipun wulang kalian Kiai Abdul Wahid. Niku makamnya teng Solo Tiga niku. Mbak Abdul Wahid. Lah Mbak Abdul Wahid niku ngerti iman niku diulang kalian Mbak Abdul Halim teng Boyolali. Mbak Abdul Halim diulang kalian Mbak Kiai Sufyan teng Tuban. Nah Mbak Sufyan Tuban niku diulang kalian Mbak Jabbar ngelirip. Nggih, ngelirip Tuban Mbak Jabbar. Mbak Jabbar niku diulang kalian Mbak Abdul Rahman Lasem atawa Mbah Sam Mbah Sambu. Nah Mbah Sambu niku diwulang kalian Mbah Beno Mbah Benowo. Lah Mbah Benowo niku diwulang kalian termasuk gurunipun naminipun Syekh Jang Syekh Jangkung mriki. Jadi niku lha niki muridipun Kanjeng Sunan Kali Jogo. Nggih termasuk muridipun Jeng Sunanku Kudus putranipun Sunan Muria. Cek ro. Dadi iman niku mboten kok terus diselit ngene mbok. Ono sing mulang. Nah, Jeng Sunan Kali diwulang kali Jeng Sunan Bu Bonang niku. Jeng Sunan Bonang dipun wucal kalian Kanjeng Sunan Ampel. Kanjeng Sunan Ampel Surabaya dipun wulang kalian Sayyid Ibrahim Asmoro Kondi. Lah Ibrahim Asmoro Kondi diwulang kali Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir sing wong Jawa ngendikake Syekh Jumadil Kubro. Lah Syekh Jumadil Kubro diwulang kali Sayyid Muhammad teng Pase mriko ujung Aceh. Lu adoh lu. Saman rawuh kuburane. Niku sing termasuk ngedekaken keraton Samudra Pasai. Nggih, sing rajane namine Sultan Malikus Saleh, Sultan Malikud Dhoir. Lah niku diwulang kali ramane naminipun Sayyid Ahmad Jalaluddin Campa, daerah Kamboja mriko. Myanmar sak kiwa tengene mriko. Adoh wis ora roh sampean kuburane kadon rono. Lek ziarah adoh larang. Lah Sayyid Ahmad Jalaluddin niku dipun mulang kalian Sayyid Abdul Malik Raja Mongol sing gadah keturunan sing namine Khan niku termasuk Sahrukan. Sayyid Abdul Malik Azmat Khan namine. Nah Sayyid Abdul Malik niki kok dadi Islam diulang kali ramane naminipun Sayyid Alawi Ammil Faqih utawa Faqih Muqaddam. Dan niku diulang kali ramane naminipun Sayyid Muhammad Sayyid Ahmad Sohib Mirbah. Lalu diulang kali ramane naminipun Sayyid Ali Kholik Qosam. Sayyid Ali Kholik Qosam diulang kalian naminipun Sayyid Alwi. Sayyid Alwi diulang ramane Sayyid Muhammad. Sayyid Muhammad diulang Sayyid Alwi. Alwi Ba'alawi ini. Lah niki sing ngedunke keturunan Al-Attas, Asegab. Macam-macam niku. Lah niku diwulang kali Sayyid Abdullah. Sayyid Ubaidillah. Sayyid Ubaidillah diwulang kali ramane naminipun Sayyid Ahmad Al-Muhajir sing hijrah saking tanah Arab dugi Yaman sebab perang politik antara Bani Hasyim kali Bani Umayyah.
Umayyah kalau perang teng mriku. Wadi, lah niku dipun wulang kalian Sayyid Isa An-Naqib. Diwulang ramane namanipun Sayyid Muhammad, diwulang ramane Sayyid Ali Uraidi. Sayyid Ali Uraidi ngerti iman, diwulang bapakne namanipun Sayyid Ja'far Shiddiq. Sayyid Ja'far Shiddiq niku sing paling gelisah. Ngantos enggak ada selawat asghil wa asghilid dzalimin bidda limin wa akhrijna min bainihi insal karo konflik politik. Jadi perang politik niku ora nyar-nyaran ki biyen wis ana. Nah Sayyid Ja'far Shiddiq niku diulang kali Sayyid Bakir ramane, Sayyid Bakir diulang Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin diulang Sayyidina Hasan Husain, Sayyidina Hasan Husain diulang Sayyidina Ali. Nah Sayyidina Ali niki sing diulang langsung mondok dateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha niku mila wong sing mburi-mburi ngeten iki mujudaken matur nuwun sekalian ingkang rumiyin ingkang betahaken iman. Mula siratal mustaqim niku onten siratal ladzina an'amta alaihim. Dalane wong akeh, nah wong akeh niku ya ngeten iki. Mula akhirnya wong niki urip di zaman yang berbeda-beda. Nek urip zaman Kanjeng Nabi nggih berarti urip teng zaman tahun 600 tumpakane nggih tesih unta, tumpakane tesih jaran. Lah nek umat teng zaman niki nopo wong kayen sing sak niki Avanza, Pajero, panas jopo jero niko. Lha niku padha nggih. Mila nek zaman Nabi umatnya zaman awal nggih sing didahar kurma kali roti. Mila tesih maem di tiga jari sakit wong roti teng mriki soto. Nek mangan soto kok drijit lu ya kocar ka. Acir, demula umatnya Nabi niku dinamis. Nggih, terus berkembang berubah. Zamane saya jangkung, nggih macul. Nggih kale ke kebo, nek pun kebone. Saya jangkung niku midak teng sawah, ngerti-ngerti sak sawah niku pun kesingkal. Niku kebone anu saya jangkung. Dadi nek kebone saya jangkung niku nglewati sawah, niku bar diliwati niku mpun kepacul niku pun rampung disingkal. Sakniki traktor bayar sak jam 200.000. Berubah zaman niku lho, mulai Nabi berubah gayane. Zaman sejangkung niku zaman perang. Nggih, akhir hayatipun tesih zaman perang antaranipun wong Jawa kali wong Londo. Wah tesih metu titik bedil zaman sejangkung karo Londo. Metu titik tembak. Niku mula terus akhirnya zaman kiai-kiai pengen merdeka. Pokoknya itu pengen merdeka, pengen duwe gendera. Mula terus pengen gawe merah putih. Perang yen zaman Mbah Hasyim Asy'ari merah putih. Sakniki pun mboten nyuwun perang mek ngene. Tok ngono ana sing ngeyel ora gelem hormat gendera. Dadi umatnya Nabi iki zaman beda-beda. Niku mula sampean aja cek ribut. Wah iki zaman Nabi ngene-ngene aja sik. Engko tak jelasno nggih. Tiro. Dadi kenapa awak dhewe iku dadi Islam? Padahal biyen iki ora Islam. Wong kene iki sing paling gedhe niku Hindu. Lho kok iso dadi Islam? Sing India tetep Hindu. Nggih. Australia Nasrani. Papua Nugini ngono. Ini kene kok iso Islam. Padahal candi-candi bekasnya gede-gede sebab nopo? Ya sebab ketekan para ulama. Lah ulama ya ora sing saiki sing biyen. Sing dikenal kanthi jeneng para wali. Lah niki. Mangkane Indonesia niki enten wong sing kok iso seje dhewe Indonesia niki. Nek teng Eropa niku sing teko niku panglima perang. Naminipun panglima Torik bin Ziyad. Dadi perang iki sik. Sing teko teng Afrika panglima perang.
sing teko teng India pedagang sodagar dateng Gujarat niku. Tapi dalam catatane awak dhewe, sing teko mrene kok diarani wali. Niki aneh dhewe sak donya iki. Sing liyane sodagar, sing liyane panglima. Ini wali. Wali-wali. Wali iki mulane kanca sing mboten trimo sak niki niku. Oh, wong ngarang, apa meneh wong NU ngarang. Mulyane panglima kok wali. Lho nang kene tak suduhno, kenapa yang datang ke Indonesia itu wali? Sebab wong Indonesia niku agamane Hindu. Hindu niku sing oleh ngurus agama niku nameng Brahmana. Nameng Brahmana tok sing oleh ngurus agama. Sebab itu kasta tertinggi. Raja kasta kesatria, gak oleh ngomong agama, raja kok ngomong agama. Terus pegawai kasta wisya, ora oleh ngomong agama. Pegawai negeri ora oleh ngomong agama. Terus kasta ngisore meneh enten sudra. Sudra niku ora oleh ngomong agama, petani, pedagang. Sak sugi-sugi pedagang, sak sugi-sugi petani gak oleh ngomong agama. Apa meneh ngisore paria, kastane pengemis, ngisore paria ana copet, kuca niku tukang ngentit. Dadi mulo ana sing senengane ngentit bansos iku kuca. Nggih, ngisore enten maling, tapi nek konangan melayu. Namine mleka. Lah ngisore mleka niku ana maling tapi nek konangan wani, begal. Namine candala. Candala Jawa. Nah, kasta agama niku Brahmana. Brahmana wis ora wedi apa-apa. Mulane nek ana sing crita Islam disebarno sedagar, niku mboten iso. Pedagang kok nyebarno agama. Wong pedagang niku kasta sudra. Lah mula sing iso ngimbangi Brahmana niku para wali. Dadi para wali niku sing iso ngimbangi Brahmana. Sing ora wedi apa-apa. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Lah mula sebab sing nyebarno Islam teng mriki niku kelas-kelas wali, mula enak awak dhewe, ora wedi ora gampang wedi wong wali. Wong wali niku wis tenan gambare donya niku semerep, ngoten lho. Berarti gambare donya niku di di mata para wali niku ketok. Lho donya niku gambare pun penisok iki dirui. Sebab napa? Donya niku gambare niku menenten. Dina iki apa sing terjadi, sesuk apa sing kedadian. Niku pun enten gambare, programe enten. Lah programe donya niku nate diunggahi kali Kanjeng Nabi kapan pas Isra Mi'raj. Jadi pas Isra Mi'raj Kanjeng Nabi niku kali Gusti Allah disuduhno. Iki lho, hardise donya. Programe donya kotake njero kene iki. Iki godhong tiba jam pira? Bocah iki manak tanggal pira? Iki kawin tanggal pira? Ngono niku. Namine kotak gedhe, namine Lauhil Mahfudz niku hardise donya. Nah, wali-wali niku nek pengin nglakoni napa-napa niku ndelok gambare donya. Nggih, download cara wong sakniki. Nggih, buka file-nya niku. Wali-wali niku buka file niku buka donya. Carane download niku napa? Tira kate ngene iki ana sing 3 taun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ana sing 3 taun. Ana sing 20 taun kaya si Abdul Qadir Al-Jilani 20 taun. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Lha mulo wali-wali niku download. Mula weruh isine donya iki ngene iki piye? Sesuk ngene piye wali-wali? Mula ora wedi apa-apa wis weruh gambare. Lah awak dhewe niku ora weruh gambare wong nek dijak download tu turu lah ya wis kelase ngene. Angger ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono ya. Lah mula awak dhewe iki wedinan sesuk gegek ramangan niku wali weruh. Sesuk mangan apa wis ketok gambare wong weruh program donya. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mulane kelas awak dhewe niku wiritan aja akeh-akeh. Tambah akeh tambah mangkel. Ping siji lur ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah sik seneng. Begitu ping 100 ya Allah ya Allah. Ya ngene ngene.
Ya Allah. Alah, suwene. Lah mulang adem ini wali-wali niku weru. Gambare niku weru, punan. Mangan wali niku ora wedi wektu ngeswamne tanah Jawa niku. Mboten wedi napa-napa. Mula nek menurut wong liya, kotoke wali niku ngawur. Wali ngawur. Mosok Syaikhun Ustadzun diceluk kiai. Padahal kiai niku gak menungso tok ana kebo kiai slamet, tombak kiai pleret. Ono kiai niku gak ora kuwatir ketelesut. Lho gitu. Wali-wali niku kendel-kendel. Tilmidun muridun san santri ora kuwatir ketelesut karo muridé apa pendeta mboten. Salat jembah mbah iki sebutan-sebutan niku ora wedi ketelesut, persis kaya saiki. Ora wedi ketelesut. Mas yo apa ae diarani hun Honda. Nyile Hondamu kayak Mio, ora apa-apa. Tuku Aqua metune Ades, ora apa-apa. Lucu. Wangger pompa air mereke sa. Hanyo. Lah iki kadang ibu-ibu riyoyo bungkusnya kongwan isine renggi renggina dan ini Indonesia makanya ngomong-ngomong itu nek meneliti Islam Indonesia ini ya bingung golek ulama berdua kiai padahal sesuk ketemu kebo kiai selah lama petuk keris kiai pleret ini sih bener sih gede ada lu ngoneng gereja ya sembahyang lu ngoneng pura sembahyang. Mangane peneliti-peneliti Islam Indonesia ini ora paham sistemnya wali, mesti ngarani Islam Indonesia itu Islam model lah. Anyar. Krungu Islam Nusantara musyrik, mangane ora wong Indonesia. Mangka medadi yo wong Indonesia pola pandangnya, pola pandang Indonesia kok ora paham. Ya wali. Wali niku wis ngerti dhewe. Makanya sampai nek ndonga niku nganggo wifi ne wa wali ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jamil anbiya'i wal mursalin wal ulama wa syuhada'i wa sholihin wa ila jami'i awliya'illah minal masyariqi wal maghribiya fi barriya wa baghriya naqsum salatul qadir al jilani wa ila abaina ummahatina masyayikhina wa ajdad wa jaddatina wa naqsum la ruhi pak dewatul fatihah ngono wae ibu wali ya tak jelas alon-alon aja ngantuk ya ngaji kali kula itu. Jadi tiyang nek mboten paham niku dengan tradisi kewalian biyen. Oh ya mesti nyalah-nyalahno. Nyalahmu ora cocok ya apa? Apa ana tumpengan? Mulek ya nek jelas lho kok sithik ya aja ngantuk. Engko kopi mboten. Wah aku dene panitia ya nyiapno kopi bareng. Lengge. Tahun ngarep ana kopi ini ngono aja ya. Ngopi ngeteh. Di Indonesia ini wali. Wali-wali ini ngerti carane nggih. Ngislamno. Ana innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono ya nameng nganggo kalimat aja lali sangkan paraning dumadi. Ning ngono tok. Padahal iku kudune innalillahi wa inna ilaihi rajiun aja lali sangkan paraning jumat dumadi. Wis wong Jawa diulang aja lali sangkan paraning dumadi wangel diulang carane ngerti carane urip wong Jawa senengane nembang ngene dikekno tembang nyante wali ngelingno wong Jawa ben uripe niku sesuk husnul khotimah gekke tembang. Kita soalnya wong Jawa senengane nembang. Apa Jawa niki apa-apa nembang. Lungo-lungo weruh mentok, nembang tok, mentok tak kandhani mentok. Weruh langit ana lintange ya ya ning tawang ana lintang. Cahayu nembang. Lha iki wong Jawa bojo minggat iki nembang. Dang bali yo sri nembang ya. Iki opine wong Jawa niku nembang. Lho tekan wong Jawa niku duwe tembang sing sak donya ora tumon kula. Tembang silit. Enggak ada. Demok silit, gude kan ayo kan kendang jebol. Lha nek mboten tiyang Jawa kok enggak ada lho nggih.
Jadi le ngomong uang walon, nanti nunggu. Walon, tu baru wali ni. Guru-guru ni Sejang, walon sampai zaman Sejang kau. Kek-kek tembang mau copat, Kang. Wong urip iku kudu iso maca barang papat. Jolali barang papat. Barang papat iku nopo? Kancane nyawa sing medhun ning alam donya. Nyawa medhun ning donya manggon jero raga, kancane papat. Sebelah kiwa iblis loro nyasarno, sebelah tengen malaikat loro gandol, gandoli jin korin kalih hafa. Hafadho wong Jawa ora patek paham kalih para wali dijenengke sedulur papat limo. Pancer nah, mula pancer iki nek butuh apa-apa iso nganggo dulur tengen dulur ki kiwa nek pengin bojo ayu dulur tengen maca ya Rahman ya Rahim lan nek dulur kiwa ya sunah mata kaji ajiku jaranku go ya ngono I love you nek pengin rusa nek tengen la haula wala quwata illa billah nek dulur kiwa sunah mata kaji ajiku Bandung Bondo. Oh, so nek pengin sugih sing tengen ya fataku ya rezak salat duha nek sing kiwa nggawa pitik cemani munggah gunung ka kawi riwo to kiwa tengen ndak nek mulo kiai kali dukun ne padha kiai nek tirakate kuat ya dongane mandi dukun nek tirakate kuat ya dongane mandi golek pitik ilang takok kiai ya ketemu takok dukun ra tau adus ya ketemu ketemu padha padange cuman padange siji sing siji padange lampu sing siji padange omah kok obong golek pitik ilang nganggo lampu baterai sentolop ya pitike ketemu nganggo blarak dikendhel diobong pitike ya ketemu ketemu meng lampune isih utuh blarake entek kok obong ndak bedane nar kali nur ulangan-ulangan wali mulut yang nek boten paham ulangan Hindu jadi sapa tak apuk lambemu kae ngono. Hindu ki ra ono ulangan ngono kuwi mboten enten. Lah maca pat kang kawitan menungso celing Mas Kumam. Bang kemambange nyawa medhun ngalam to. Donya ae sambut ngapati mitoni. Nek wis bar Mas Kumam bang menungso kesusul tembang mi mijil mijil niku napa lahir nek mijil lanang akeh kowe wedhus loro nek mijil wedok akeh kowe wedhus siji nggih lha nek wandu siji setengah ngono wonten nang langel nggih nggih lha nek bar mijil tembange kinan kinanti lah cilik-cilik anake sangoni kanthi agama kanthi akhlak dikinanti ilmu ra gelem ngaji kaplok ngono to wayang ngaji kok layangan ketok layangane wayahe ngaji kok mancing ya diguang pancinge wayahe ngaji kok ngegim banting handphone ngono to mau cilik-cilik niku wayahe ngaji kudu dikon ngaji ora ono hak asasi ora gelem ngaji nek nggone kula tempiling wong tuane ra trimo tempiling sisan lha nek nggone kula nggih kula TPK TPA niku penting cilik-cilik sangoni soalnya nek cili-cili sampean mesakno ora diulang aja kono kasihan titenono ki nanti kesusul tembang si si nom bakal dadi cah nom wis mulai gede mulai ndap blek ayo apa meneh nek wis bar si nom tembange asmara dono wis ketaman asmara wis jatuh cinta taek kucing rasa coklat nah iya ono nemeng mah mah ngono to ayo bar asmara ndono tembange gambuh bakal jumbuh lanang wedok bangun rumah tangga laki rabi bonan nek bar rabi tembange dandangku gula ketemu dandang ya uripe pahit ketemu gula le legi nek entuk bojo bagus ganteng ya entuk gula lan entuk bojo wis rupane elek senengane ngramal togel ya pahit oleh dandang merasakan manis pahitnya kehidupan. Nah nek wis bertandang kula tembange dur durma wayahe berdharma bakti pokoke mulane nek wong rabi dinehi gedhang uripa kaya gedhang ditebang ping 50 buntet nek rung metu wae ora bakal mati kuwi gedhang mulo durma wayahe berdharma bakti duwe bondo dharma bakti bondo duwe ilmu dharma bakti ilmu duwe tenaga dharma bakti tenaga
tenaga. Lah nek wis bar ngoten niku napa tembange pangkur ngerti-ngerti wis wayahe mungkur dengkul wis linu untu wis protol mripat wis lamur iki nang mungkur nang mlebu masjid raketang setahun pisan riyo iya ya nggih sing nom-nomen sinome ndablek tato naga mangap kok wis mengker dadi gambar cacing lha kuwi pangkur wayahe mungkur wayahe kembali ke jalan kehidupan yang benar sing tato garuda kok wis dadi emprit lha iki wayahe mungkur nggih sing maune nguberbal sedina ping 5 betah saiki nguberputune ra gelem adus melet meh meh iki pangkur nang mungkur kuwi nang mlebu masjid nggih pangkur kok ora nang mungkur kesusul megat ro copot rogo sak sukma nikmat mati kullu nafsin dha'iqatul maut idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun ga iso maju untuk mati terakhir tembange pucung menungso iki meng dipocong sluku-sluku ba tok lebokke lawang ciyut mula wong tuwek jenenge bu yo siap-siap mlebu lawang ciyut lho petuk malaikat mung karena kir ditakoni merep buka Allahu Rabbi Allah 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 malaikat mung karena kir mamuk goblok ngulang Allah metune Allah tawapuk pawak jari malaikat rokep ojo kang ditahan lho kok ojo piye muni Allah we Allah iya ilat pati orang duwe alibak tak duwe hono coroko napa gelem belajar lho wis sinau iki lho catetanku ana anggere ana pengajian ta teko iki wis sinau lho iki lho tapi catetane kok turu ora apa-apa ngaji nek melek ya ngaji matane nek ngrungokno ngaji kuping nek turu ngene iki bokonge sing ngaji le ya wis ngono bokonge mlebu swarga heh bokong tok ya Allah lha mulai sampeyan ngene iki niatono sinau niatono belajar sak waya-waya mati nih wong belajar niku mati di ngapura Gusti Allah mulai ngaji ini masih turu-turu wong sing penting aja lunga ben bokonge kecatet bokong ngaji lek kaya mati nih wong belajar mulai sampeyan ngene ono ngaji ning ki teko senajan turu sesuk dihisap kabeh bokonge ono bokong ngaji syukur-syukur nek ono toreko nggih nek ana toreko sampean melu kondo karo kiai kiai kula pengin belajar nyebut asmane Allah teng toreko ya kena kula ajeng diat yai ya terus begitu ajeng diat lho macane ping pinten yai ping 1000 mboh boten kuat yai kok kata sangat lah iya pancen ngono boten kiat yai kula kuwate paling sedasa lah sing 980 sapa nggih panjenengan lho kok aku lah panjenengan kan sopir kula kan penumpang sing penting numpak untuk turu engko tekan nggon lho akhire nggih ya ini ya kudu gelem nampa ya wis aku sing ngenteni engko lak diulang ya Allah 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 diulang kok suwe-suwe lak iso ya Allah terus tangane diulang nyekel tasbih ya Allah supaya iso nyebut asmane Gusti Allah ndak sik diketek-ketek supaya nyebut asmane Allah lho engko nek wis diulang nyebut asmane Allah tangan kecekel barang panas masa Allah ndas kecedut subhanallah pecah kelek masa Allah lho Allah kan wis disebut iku latihane to nek Allah ya Allah sampai moto delok pitik munggah masjid alhamdulillah ya Allah pintere pitik munggah masjid urung nelek begitu nelek jerot alhamdulillah santriku iso praktek toharoh resi itu lek kondur mas masjid gue enak jadi gue nemu lalu gue ya Allah ya Allah jadi gue tadi sawaya waya mati kecatet mati sing lebu nopo catatan yang belajar di Ngapura Gusti Allah lalu nek ragelem sinau belas ngaji mau merebuka he merebuka he iki ha he ha he canggah gulune melet ngene canggah gulune nggih langsung
Dadi wareng wedi delok akhirat. Cemplung nang neraka, plung cuthuk nang jero neraka. Arep mati diangkat ben urip meneh gantung kaya siwur kiwil-kiwil. Cukupi modal madil keterangan bodol, gwecek ajur mumur kaya ketebogo. Bosok mule pangkate menungso anak bapak simbah buyut canggah pareng utek-utek gantung siwur tarangan bodol ketebogo bosok ayo. Niku wali sing gawe ora kok ulangane wong Hindu. Mboten wali sing gawe. Lah mule bareng wis dadi kalih para wali wis digekno wong lagune dadi digekno gamel. Gamelan slendro pelok sing mau cek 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 tang diganti slendro pelok nang nang nong dang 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 kum nang ning nang nong uripmu yo nang kene yo nong kok no yo kadang nang kene apik kadang nong kono elek yo kadang ngaji kadang nyolong pi dene ngene iki yo urip yo kadang apik kadang elek yo nang kene yo nong kono kadang nang kene nabo terbang kadang nang kono nabo bo bokong ini orang urip biasa kadang neng kene ngaji kadang neng kono ngreketi galeng galengan urip nang neng nang nong yo nang kene yo nong kono kadang neng kene apik kadang nong kono elek nang neng nang nong dangdang gum ayo dangdang balik nang sang yang agung gek dang balik oh nang Gusti Allah wong pati mboten paham. Milo akhir nang neng nang nong nang neng nang nong adang dang adang dang nang neng nang nong adang dang adang dang anten ngaten niku wong e ono ngono ku yo nang neng nang nong adang dang adang dang lutuk lutuk yo ele nggih enten mboten yo ora apa-apa wis sing ngono yo ora iso omong lho. Wah, akhirnya begitu bar dikelompokno kalih para wali, njek para wali dijak mangan, soalnya wong Jawa niku mangan ora mangan bum. Kubur kaya imangan tumpeng cempret kabeh tangane, wijiane tiga, wijian siji isine kembang mawar, wijian kalih isine kembang kenongo, wijian tiga isine kembang kan kantil. Mula mawar kenongo kantil uripmu ki mawar no warno kenongo no kenong ini ning atimu kudu kantil nang Gusti Allah. Iku ulangane wali lho ngoten iku tak ulange mboten kok dalil-dalil sik ngono nggih mboten oke lho ngoten iku diterusaken sampai saniki ulangan-ulangan sederhana sampai akhirnya kabeh diulang iso duwe negara akhirnya wali sing mulang wong duwe negara Demak duwe negara Pajang duwe negara Jipang duwe negara Mataram ngangkat pemimpin lah engko nek pemimpine ra cocok karo aturan niku diparingi lagu gundul-gundul pacul ngono ta gundul-gundul pacul jolo gembeleng nyunggi-nyunggi wakul-kul kembelengan wakul glimpang sekane tadi sak latar wakul glimpang sekane tadi sak gundul niku sirah ndas niku gundul nah gundul sirah niku duwe barang papat meripat irung lambeku kuping meripat go delok rakyat kuping go ngrungokno rakyat ya lambe nggo nuturi rakyat irung nggo ngambus penderitaan rakyat le barang papat kok ucul barang papat pacul barang papat iki kok ucul mripat ra weruh rakyat kuping ra krungu budhek irung wis ra kambus lambe ra iso ngomong sing apik gundule kok papat kok ucul gundule gembe lengan ya kemlinti ngene lan nyunggi amanah rakyat kok gembelengan wakule nglim nglimpang amanah kocar ka aja lu ngai lu ngono iki sing calon-calon pemimpin calon-calon anggota DPR ning ngiru kan yo ngono iso lha iku carane wali biyen del-del bacel jeneng gembeleng iki wakil-wakil mulai sesuk ana pemimpin kok rada gek mingsle ngono oh nyanyine gundul-gundul pacul aja mbok unekno Firaun ngawur ae kowe
seniman sing pinter ngono aja kaya pamflet pemimpin malah pawane Firaun ora aja ngono sesuk meneh Kang. Nah wis aja dipakas terus ngono. Tonggoku gak enak aku. Lha kan aluse wong di iya. Lha ngaten iki mulo masyaallah akhire temoto. Wong Jawa temoto. Lha nek mboten dingoten ki apa wong Jawa iso nurut mboten. Wong Jawa niku wis pinter sadurunge ketekan wa wali agama wis duwe. Tahun 600 sing Kanjeng Nabi mimpin neng kono, mriki berdiri kerajaan mata Mataram bangun Borobudur, bangun Prambanan. Tahun 400-300 tahun sadaringe Kanjeng Nabi lahir, teng Malang pun enten kerajaan Kanjuruhan, teng Jawa Barat pun enten kerajaan Tarumanegara. Tahun 300 teng Kalimantan pun enten kerajaan Kutai Kartanegara. Pun dadi mriki. Tur teng mriki diceritani swarga ngono kuwi ora patek tertarik wong mriki. Critani swarga banyune milih ngono wong kene. Malah kene bendino banjir Kang ngono. Kayen kelelep. Mulane ora ning crita pengislamane wong Jawa nganggo crita swarga. Mutine enten. Kenapa di dalam sejarah para wali ndak ada cerita mengislamkan dengan crita manggo banyu. Mutul wong kene gudange banyu. Diceritani swarga, wowoane akeh ngono. Wong mriki ora pati seneng, wong mriki wowoan kathah. Teng Arab niku paling delima ruman nggih kurma, mriki kesemek, duwet, jambu. Oh jambu wonten jambu Dresono, teng jambu Citra, oh akeh lulu. Wah akeh. Teng mriku diceritani sone swarga bojone akeh wong kayen mumet. Jomene akeh wong bojo siji mumet ndas. Lah itu makanya kita tidak bisa tidak pernah lihat kok raine yo cerita wali pengislaman lho cerita lho sing ngono kok cerita sekti-sekti tok karena brahmanan niku sekti jadi kudu imbang ngene niki. Lah niki lho kudu imbang. Mboten nenten cerita ngombe susu swarga kene pantes seneng susu wong kene. Lha niki kaya ngene iki kenapa sekarang banyak sekali digugat cerita wali niki. Wali kok kuburane akeh wong ora paham. Nek kuburan siji dibongkar kali wong mojo. Wah, ngono wong mojo wong Hindu niku ora oleh ngubur. Wong mati niku dia. Dia bong nek kuburan siji konangan ya digedhok ya bong ae ngono ngene, Pak. Nggih. Lho, ngoten-ngoten niku sampeyan kudu paham. Saiki lah sampeyan ngubur nang omahe dhewe gak apa-apa. Wong pancene zamane wis zaman merdeka. Lah zaman semonten lho ngubur wong ya gak oleh wong-wong iku usume diku. Apa dia? Diobong. Sedane tiyang-tiyang Hindu niku diobong. Sedane wong Islam diku kubur. Tanah milik Majapahit. Nek tanah Majapahit diku kubur wong ya gak oleh. Ngono lho Kang. Mbok ilmiah titik ya. Lho. Piyen? Entar biyen iku jeneng para wali niku mboten umum. Nggih, para wali niku ya mboten umum, musik iki sakti. Mila kita panjenengan sedaya alhamdulillah sing teko mrene niku para wali. Nggih, ojo pahit niku sampo to apa. Nek mboten sing teko wali dipun bubar. Ojo pahit niku penguasa 2/3 dunia. Kerajaan terbesar di Asia itu Majapahit zaman semanten. Satu-satunya negara di dunia sing saged ngalahaken Mongolia niku namanya kerajaan Jawa jenenge Singasari. Eropa diobrak-abrik sing diobrak-abrik Mongol, Arab diobrak-abrik Mongol, Cina diobrak-abrik Mongol, teko mriki utusane diketok kupinge karo wong Singasari menci tok kupinge ngono saking kuwate kraton Singasari. Urung tau kalah perang laut niku. Lho, dadi aja mbok kira Mbah Putune Mbah Buyute dhewe niku wong cemen-cemen niku mboten. Kuwat wong bedhil diajar karo bambu runcing entek kok. Lho, ngono ngene aja kaget. Mulane bangsane dhewe dina iki
Wong Cina kurang pangan, duit akeh panganane ku kurang. Wong Inggris duit akeh panganane ku kurang. Saiki niku wong Eropa katuan kabeh sampai ngobong kayu maneh gara-gara supply gas diputus kalian Rusia. Apa yo ning wong ben-bengi guyu-guyu nek wong Indonesia ta ono. Ngene pengajian ngene sampe ambe lho. Ayam menurut paling ayam wong Indonesia. Jadi hari ini dan hari ini Indonesia bisa membuktikan karena berawal dari perjuangannya para wali. Apa yang bisa dibuktikan oleh Indonesia? Satu yang negara lain harus mengakui kehebatan Islam Indonesia. Sak mantune Kanjeng Nabi, setane Nabi, Islam budal teng Eropa dipimpin Tariq bin Ziyad. Budal teng Afrika dipimpin sahabat Salman, budal teng Cina dipimpin sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, berangkat teng Rusia teng pundi-pundi disebar Islam, tapi sing teng Afrika macet mboten patek mlaku, sing teng Rusia macet mboten mlaku, sing teng Eropa Islam berhenti, yang ke Cina Islam tidak bisa berkembang, tapi yang ke Indonesia Islam berubah menjadi kekuatan Muslim terbesar terkuat di dunia, ada di Indonesia. Loh, ini ora sembrono lho sampean. Masjid paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh. Ono ta haji kok antriane sampai 50 tahun nek Indonesia. Loh, wong ngapal Quran paling akeh Indonesia. Wong sembahyang paling akeh Indonesia. Wong Islam sing kerudungan paling akeh Indonesia. Loh hari ini mangkane wong kono-kono rene. Dan di satu abad Nahdlatul Ulama seluruh tokoh-tokoh muslim dunia pengen teko, pengen roh. Kok iso? Indonesia iki mbiyen piye? Wong negeri yang jauh, wonge cilik-cilik, pesek-pesek. Kok bisa menghasilkan kekuatan muslim yang begitu kuat? Dan satu organisasi mampu diikuti oleh hampir 120 juta orang itu ada di Indonesia. Kok iso? Ayo Saudi, negara manapun nguripi wong Islam niku abot. Wong sembahyang niku imame dibayar. Lho, wong azan dibayar. Wong komat dibayar. Khutbah Jumat dibayar. Lah teng mriki niku imam masjid malah bayar ngopeni listrik, ngopeni opo. Lah itu hanya ada di Indonesia. Kok iso ngopeni agama lho sing ditokno mentaun untuk menjaga dan merawat agamane lho kok iso. Saiki mengini iki lho nglumpukno. Tamune sejangkung semene kae iki lho. Iki nek diitung entek kedue piro iki? Sewa son pinten? Leng kita mangane piro? Pasar yang terlibat piro? Wong dodol banyu payu, dodol nopo mawon, Pak? Payu. Pajeng sedaya niki lho dodol anggur payu lho. Kelengkeng payu. Larutan penyegar payu. Mun tak kekno bansel mawon yo. Iki larutan penyegar. Kulo rada mangkel iki larutan penyegar. Minuman suudon. Rumang samu kiai iki panas dalam. Lah. Hari ini iki ya Allah. Mana ada negara Islam dengan cara kayak gini nih gitu. Betapa wong Islam Indonesia ini merawat kehidupan agamane mboten umum. Mulutan ngumpul no wong sak menuhake. Coba sampean nek mulutan yo apa sing mboten terlibat? Bakul slayer payu, bakul spanduk payu, sampai bakul gagang pancing iku lho payu. Nek wis selawatan karo ngene-ngene. Nek sing rawuh Habib Syekh kain putih, Pak, payu. Lho nggih, nek sing teko kok rawuh kok mafia selawat kain ireng, Pak, payu. Nek kain putih Habib Syekh ya hanana, ya hanana. Ngono. Nek sing mafia selawat segala ada dalam hidupmu, jos.
Lah iki negara Indonesia betumon sampean ngono ora enak. Loh. Betapa wong Indonesia. Tekan sono wong mati niki lho. Ono wong mati. Niku sik iso ngenehi mangan tanggone niku. Jadi wong Indonesia niku ora mek dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit niku sik iso sedekah. Lha iku ciri-cirine wong takwa niku lak iso nginfakno dalam keadaan lapang, dalam keadaan sempit, fisarra iwadzarra. Lha iki iso. Lha ono kok iso wong tambah sempit-sempit kok. Utang-utang ndak boleh. Lah ono sing mati ora ono utang. Haram bocane sapa? Nglaino kowe utang ora. Lha iki ta? Lengi lewa anak bekti nanggung tua dongakno tahlilan utang raoleh jadi sopo nyekolahno kowe utang ngawur aja SPP sampai direwang no utang-utang tonggo bayari nganggo tandur biye ini betul lu ngomong mulanya ngomong lu kita enak iya bener ibu bener ibu wong tuane mati ojo ngasih utang tonggo raoleh memberatkan mana kowe utang piye ora iso bayar SPP diutangno bayar tandur lho bayar drep lho piye kok sik gak trimo itu ngono akal di nggowo lak wale ya lho iso nglumpuk engko 40 dina nglumpuk maneh 100 dina kol setahun ziarah lho kene wis ziarah lho sampean delok indahnya Islam Indonesia niku bis pariwisata apa payu coba waktu ini corona ora ana wong ziarah bis pariwisata prei tutup iku engko nek teng makam ngoten iki apa tumon kabeh payu sejangkung iki lho sing ra payu apa dodol kathok payu lho dodol serak klambi kaos payu payu kabeh sampai copet iki lho iso urip ning makame sejangkung sampeyan iki lho niku nek gak Islam Indonesia betumon sampeyan ngene iki merawat kehidupan koyo ngene. Lha engko ning makam ngono sing teko sabis la ilaha illallah la ilaha illallah niki rum rampung rombongan sebelah teko sholallahu ala Muhammad sholallahu ala Muhammad ini dari rukune koyo ngene niku. Ora ono gentenan kang ora ana. Sebelah ana teko meneh ila kadrotin nabiyil mustofa Muhammadin sholallahu alaihi wasallam ATK iya rene sing fasih iya rene ngono-ngono ngono coba ngene ana sing ibadallah rijalallah aghithuna li ajlillah kunu lana lillah sanakhdha bi fadlillah ana sing ngawiti ingsun rukun kaya ngoten iki lho itu betapa setiap tahun setiap bulan wong Islam iki Indonesia iku wali kabeh iki sing gawe biyen ana mulut-mulutan ana recep-recepan ana ruah-ruahan ana macam-macam dan tidak merubah engko ruah engko dolong kasadranan nggih ta sadranan soalnya wong biyen niku sadurunge Islam teko. Nggih, iki lak critane iki dadi cerita. Sampeyan nek bab ngono iki mboten kaget. Wong Jawa niku biyen, nggih. Nek ngundang Mbah Buyute niku dang hyang. Dadi wong Jawa niku nek Mbah Buyute kuwi dang hyang, ngoten niku. Nek kedawan dadi wudburine tok dadi eyang, yang nek dang hyang kedawan yang nek bleset dadi dah danyang Jawa. Orang kok setan ini buatan ini orang Arab kan syekh suyuh ini uangnya akeh saiban itu nih bu dulu ini coba dangyang lah apa-apa itu ditakok no neng dangyang yang sisi ini di nandur pari kapan enak nandur anak lahir apa anak mantu kapan sedaya sing ditakok akan para dangyang ini namine dawuh ingkang dipun pundi pundi di estok no tenang mula para dang yang diarani pepun pepunden omai oh diarani pun punden niku basa Jawa sampeyan wis ora kenal basa Jawa mulane kabeh delokno musyrik wae
Langko anak putu ni ku budal merantau wong panganan entek, merantau rono, rantau rono lah. Kepengen mulai, pengen mulai gawak no oleh oleh. Setahun pisan mulai, mungkin sing urip yo tidak no oleh oleh. Sing pun mati di sembayang, sembayangi tekane anak putu ngoleh oleh sing urip nyembayangi sing mati, terutama nek nyembayangi sing mati upacarane namine srodo. Sebab upacarane srodo mulo diarani nyat nyadran leluluka. Nggih diarani nyadran srodo nyat nyadran. Lah engko nek nyadran nang kuburan Mbah Murung mati sing urip mengurung meng pindah saka jagat cilik ning jagat gedhe mulo merui kaki danyang ini danyang terus digakno panganan. Nah Islam ya padha aja lali mbah buyutmu walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Terus wong Islam luwih gampang tiliki sebabane ana kuburan. Kuburane fazuruha, engko teng kuburan dikandani urung mati, sek urip bal ahyaun inda rabbihim sek urip. Nggih, mula ila ruhi ila hadra hadrati. Nah wong Islam ya padha nek ana wong mati gak ana panganan sing akeh. Ning aja dijelek kuburane supaya dadi ganjaran panganan dhewe. Mula akhire jenenge sedekah. Nah akhirnya srodo nyadran klebon istilah sedekah. Mula ana istilah sedekahan kenek wong Jawa jenenge sedekah sedekahan. Berhubung sing disedekahi niku ana ning jero bumi, mula ana istilah sedekah bumi. Lah kiyaine anggere ana panganan teko dongane Allahumma barik lana, burak barik mula ana sing ngarani panganan teko nyadran lan jenenge barik barian nutu angel man. Lah lu ngoten niku terus diklumpukno niku pinten nilai ekonominya luar biasa ngumpul kabeh niku wali yang membuat ikatane wong Islam niku kuat sing maune ndongone ijen sinarane bar waktu simu gahabillahi jami'a wa la tafarraqu akhire kiai nek tok sing ndonga liyane amina amin ngene wis kepekelen amin kiai ne wis paham alhamdulillahi rabbil alamin begitu kiai ndongane tambah akeh dijak teng alun-alun pati jenengane pati istigho sah kubro lan wis tekan pati apa sing ora payu coba kompor payu ayo angkot payu odong-odong payu sepur-sepuran payu nilai ekonomi dari gerakan agama terkuat hari ini ada di Indonesia. Mulo ojo kaget Islam terkuat di Indonesia tur karena kita sering kumpul agama menyatukan ana wong mati ya kumpul lahir kumpul selawatan kumpul kodho wong kumpul. Hari ini Indonesia punya prestasi dunia. Apa prestasinya? Arab satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Afrika satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan bangsa suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Iki lho, prestasine wong donya. Mulane Indonesia iki paling nyantek lho kopi. Boten kula boten njaluk kopi semenmu. Sing niku lho maksude niku. Lah niki. Nah itu semua dari perjuangan para wali. Kenapa begitu kuat? Karena para wali menghadapi wong Indonesia sing wis pinter pin pinter, makanya melahirkan ilmu yang luar biasa. Ilmu ne wong pinter lu ngono. Perjuangan zaman Sunan Ampel nggih, zaman Sunan Ampel wong Islam nggih si tambah ke akhirnya wong Islam tambah ke melu Majapahit wong zaman keraton Majapahit. Pahit para wali pengen ngerti endi sing Islam endi sing sing ora. Mula ngutus naminipun Raden Husain kengken ngabdi teng Mojo
Baik, nek ana wong teko ditakoni carane mbekakno digekke tembang lir i lir ilir lir ilir tandur sumilir tak ijo royo royo tak senggo kemanten. Nek ana wong teko takoni lho Kang arep neng ndi ajeng ngawul dateng mojo pahit. Lah kowe kok ngawul rene iki tandurmu sing mbok tinggal piye? Tandurku lho pun ijo royo. Oh Islam gele benteng tengen. Nek sing urung Islam tandurmu piye? Padok wereng oh iki wae. Lha iki simbol biyen niku lir-lir niku simbol. Pratenku sing bagian niku niliki wong sing aku harus adipati terung. Ana wong teko takoni meneh. Lah piye kok rene nggawa oleh-oleh blimbing ora? Mboten enten. Udah sakit menek lunyu nih polo Islam nih sing ra Islam memblimbingmu ya wah telas baru codot lu ra Islam lu wah tadi lu sampe benteng tengen benteng ki kiwondilalah mau cupai diserang kalian kedi kediri Ratu Girindrawardhana begitu pun jelas benteng kiwa benteng kiri saking mriki ngirim pasukan nyerang mau cupai sing minongko bapakipun napa mboten bapakipun Raden Fatah tapi mungsuhipun Brawijaya limo terjadi perang besar di sana sebagian besar sedo dikubur teng Troloyo Trowulan Mojo Merto niku nggih niku laskar jihad pertama niku mriku lho makane banyak sekali tinggalan-tinggalan ini lulu ana sing teng mriko. Dadi sistem perjuangane para wali macam-macam karena sing dihadapi ini negara kuat. Lah nek Islam mlebu teng Afrika mun enteng niku negara sik goblok bodho-bodho zaman semanten. Teng Eropa dengan pasukan perang tawur ngono ae pemikirane wis ngono iki dadi mau napa-napa enten. Diajak ngomong agama wis diagama. Dijak ngomong politik pun duwe kitab negara kerta agama. Dijak ngomong bagaimana membangun masyarakat sing sae duwe kitab Sutasoma. Diajak ngomong lembaga pendidikan gak ada Universitas Nalanda, universitas terbesar di Asia waktu ini. Niku dadi pun komplit bangsa niki. Mula alhamdulillah kita panjenengan sedoyo niki kenal Islam diwiwiti kali para wali. Lah mila kita panjenengan sedoyo ngeten-ngeten iki lak ngelingaken betapa jasanipun para wali termasuk jasanipun Syekh Jang Jangkung niku sampean patekai bendino Mbah Syekh Jangkung patekah ngoten niku mawon menapa sampean pengin rono nang makam lha ini ya kan nah kalau terus-terus begini akhirnya engko sampean ning kene wong Jeporo mriki wong ndi-ndi mriki akhirnya sampean kangen karo tanah Jang Jangkung sing kene terus engko ziarah Surabaya kangen karo makame Sunan Ampel bar saking mriki ziarah dateng Cirebon rindu dengan tanah Cirebon nek pengen ziarah ning Mbah Buyute malih teng Jogja teng gene Turgu Merapi niku Mbah Buyute wali songo pun mantun kula garap dalane entek 1,5 miliar maune angel niku iki pun iso niku saya Jumatil Kubro setunggal teng Jogja niku niku mbahne Sunan Ampel mereka. Nah akhirnya terjadi proses merindukan tanah-tanah di mana gurunya disemayamkan sing anyar-anyar sekitar situ Gus Dur diziarahi teng Jombang akhirnya wong Pati kangen tanah Jombang wong Pati iso kangen tanah Cirebon wong Pati iso kangen kali tanah Bangka Bangkalan setiap tanah-tanah yang dirindukan akan menghasilkan kecintaan pada tanah-tanah itu. Inilah bibit utama cinta pada tanah air. Mulane ora ono teroris mesti ora seneng ziarahku kubur karena apa? Tidak ada tanah yang ditakuti. Wong Pati kon ngebom Surabaya wedi karo Sunan Ampel. Kon ngebom Jombang wedi karo Gus Dur. Mulane teroris sing ngebom niku rata-rata hampir 100% ora seneng ziarah. Lungu-lungu mulane Pak Polisi niku sampeyan kepengin delok wong sing aneh-aneh iku mesti ora seneng ziarah. Ngono. Tur para wali niku ya ngatur apik.
supaya uang itu nyekel agama itu mboten metiti itu nggih diatur. Uang nek wis nyekel agama kan ora ono lawane wong atas namanya pangeran. Lah uang nek nyekel agama itu ono sing sekti ono sing kurang sekti. Kaya kurang itu niki kulone ora pate sekti. Nyekel mic ngene iki mboten sekti. Soale iso diprotes. Pun rampung Gus wis bengi ngene iki saged. Lho enten niku tiyang niku. Nek pun nyekel mic mboten iso diprotes niku sinten? Khotib. Wong nek wis khotbah Jumat ora ono wong wani. Nek wis nyekel mic ittaqullahu ora ono wong wani. Lah mulakno supaya khotib-khotib niku ora ngawur, cekeli tongkat karo kongkon mo. Maca, akhire nek wong nyekel tongkat karo maca ya santun. Ittaqullahu. Ittaqullahu. Ngene-ngene tongkate nglu. Guling lah mulane wong-wong sing tekel itakullah. Begitu tongkate ra ono saudara Jokowi ngono akhire. Mulane sing galak-galak niku delok awatane lah mesti ra ono tongkate. Hati-hati. Lho, awal dari sederhana, simbol-simbol sederhana lho. Dadi saiki Islam nang Indonesia koyo ngene iki ya Allah. Kita nikmati bener-bener menjadi orang Islam di dunia yang paling nyaman hari ini ya. Islame wong Indo Indonesia buten sembahyang telat dinteni nek orang Indonesia neneng mestine duhur setengah rolas ngenteni awak dhewe sampai setengah loro. Allahu akbar Allahu akbar urung teko enteni meneh robbana urung teko ya pujian. Bareng ngono-ngono teko siji krepyak-krepyak ning masjid. Dinten alhamdulillah wis do wudu. Begitu bar wudu ora mlebu masjid ternyata udut rokokan ngene. Kiyaine mangkel ya tombo ati. Wis pegel ya nambani atine dhewe. Sampai ping 5 kok urung mlebu, baru kiyaine ambekan gedhe. Diuruki anjang, anjang. Apa tumon sampean ngoten niku nek gak teng Indo? Nih semurang neng, sing liane mau lagi mau, wes langsung, langsung lah, apa pontal-pontal, kene bang tua-tua nyanyi Allah, Allah akbar, jadi mekanisme ini kisah dia, poro wali, nih gue lo mulur lagi, nih gue nyaman lo joko atin. Ini semua dulu yang buat, yang memformulasi adalah para wali kekasih-kekasih Gusti Allah. Mulane wong-wong sakniki niki suwe-suwe niku ya nyonto gayane para wali maune tumpeng emoh. Saiki sego kotak ya suwe-suwe gelem lho. Ayo mulai. Mulai gelem. Solawatan terbangan moh saat niki alat musik organ yo gelem nek ora go lambe dum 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 jadi enak nasib gelem kape biyen suwo moh saiki rukyah yo wis gelem lu kok suwe suwe nengke biyen ziarah kubur moh saiki birul wa liden gelem yasinan moh kafian gelem lu pokoknya kok sepodo suwe suwe pun to tenang mawon. Biyen ra ketunan saiki do gelem ketunan monggo nggih biyen pon wage kliwon mo saiki nek nang pasar pon wage kliwon yo gelem duwe mlano lumun malu aja men paham men ojo was dengan Islam yang ada di sini sebab biyen pengembangnya para wali itu setingkat di atas fuqaha lho dadi ahli fikih sik dimaca kitab wali wis download. Jadi aman lan nggih amma ba'du. Lho niki durung mulai ngaji kula. Lho iki gek muka dimah iki gek pembukaan. Lho kiai iki nek ngaji lek enten amma ba'du ngoten. Kula wau pun amma ba'du to, Dik. Lah niki lagi pembukaan. Durung rampung. Gek urung mulai niki, tenang mawon. Lho iki lagi jelasno tentang para wali kula dereng jelasno sejak jangkung dereng jelasno napa-napa. Jam pira niki? Lha kok ndi lho iki sajane iki kepengin rada suwe. Lho nek dinteni teng satu abad NU ditepo. Mbener iki lho.
Nyesuk kapan-kapan tak terus nemeneh iki. Kok kamu tak terus no, nggih. Tenang, yakin lho, kula janji kok ae. Lah niku isih sampeyan kok ngepasi satu abad NU niku. Nang kula niku kernet kok teng NU niku. Kabeh wong takjak numpak, ayo numpak. Lah kene penumpange numpak kernete rene kan goleki yo. Endi kernet iki jangan kan kliru bis ngono kan repot. Kene kuwi aku. Lah kehidupan saya jangkung ku masyaallah luar biasa. Mengikuti Sunan Kalijogo, mengikuti Sunan Kudus. Torekoe, dereng tak jelasna torekoe saya jangkung mangkene. Namine pun torekoh Maulama Tiyah. Niku torekoe wong antik-antik iki. Nek model anyar iki senengane turu masjid ning sembahyang. Waduh, iki torekoh Maulama Tiyah iki sembayange ngenteni ra ning wong. Lah kok nek wis konangan ono kok gelem sembayang, nggowo botol arak cek dikira tukang men. Mendem kuat ora ati iki dilokno wong ning sakjane awak dhewe iki nglakoni ya apik. Saiki wong dhewe ora kuat, jongko elek langsung sembayang arep dhewe. Allah. Nek utare kok wong sesuk meneh kapan-kapan tak jelasno. Wis muga-muga sedaya barokah. Ya entuk barokah para wali niku insyaallah. Kula tak terus iki barengi terus ning Sidoarjo. Nggih, wong kernet kok ra entuk. Wis muga-muga sedaya barokah. Sedaya manfaat dan kita panjenengan sedaya nggih binaringan husnul khatimah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Minan na'imin wa syakirin hamdan yuwafi ni'aman kafi wa mazid. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika al-karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah alaina fudukhal 'arifin bi hikmatika wa ansur alaina 'ala rahmatik. Fadhakkirna wa nasina hadzal ikram billaka ya Allah ya Allah. Wa bi aqrib rabbana in askanta min dhurriyyati fi wadin ghairi dhi zarin dhabatika al-muharram. Rabbana li yuqimu sholata faj'al afidatan min nasi tahwi ilayhim warzuqhum min ath-thamarati washkur ya jalal ladana dhurriyyatina talamir al-ma'ril khair al-libadil mursim qiyamah fi liman la'abaina ummatina masyikh masyikhina wajidati wajidatina usulahum syukum jamu usulim wa'afur simu wa'afur lahum warhamum wa'afur mafanhum Allahum ta'afir najir matamun lahum Allahum ajil qabr matamir adil jinan Allahum ajil matamir jamin qubun من أهل لا إله إلا الله محمد رسول الله بأقدر الله إنه رجل ربك رضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنة الله وسلمنا على المسلمين وعافنا على المسلمين بقي يوم شهر ما سبت دمعتنا الله وما جعل البدن بدن زاد من المطمئنة يا الله بلد طيبات ورب غفور ربنا أتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.